Ngo aja nyepelekke perkara. Perkara gedhe apa cilik wajib entuk kawigaten. Sing nomor 10, ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Kuwi sing adakane mbebayani. Ora saya rampung ning malah saya runyam kahanan rumah tangga yen dicampuri karo wong jaba. Merga wong rumah tangga ibarate kaya wong duwe negara dhewe. Wong liya negara ora kena melu-melu. Oh ngono, heeh. Kejaba nek jaluki tulung wae mawa winates ora kena apa kuwi terus sak penake dhewe. Oh iya, matur nuwun truk dene wis ngelingke aku karo Bagong ing bab perkara karben ora kerep padudon wong omah-omah. Nggih, mula kokean gunem tanpa guna. Ayo, iki ngaturi bintang tamune Mas Yuda. Heeh, diaturi pinarak kene. Petuk walang kekek, walang kekek. Monggo yo, walang kekek. Walang kekek. Wiwit aku cilik nganti sayaine gerange. Nggih. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Niku Nggih. sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir, Nah, ngoten sumingkir saka papan kene ayo Mandura, Mandura. Mundura, Madura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Gitu ratune walang kekek. Kira-kira aku kelas siji SD yae. Kula entuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sayah keten lho Cak Yuda. Saestu, wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti sayahine pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani isih jenjem lenggah, sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi. Niku nek nggon daerah nresnani wayang, wah, wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Betul. Menika saestu minded dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu. Kyai mriki niku gatekke marang lakon tenan kok. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimatke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma Amin. Ayo kudu ngono. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah.
Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora ora isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Mbok dalange sapa bakune wayang niku ten Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, Loh, ada pesan moralnya. Nek Nggih. tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap, Dina Senin Mas Yuda. aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. ana wong wedok. Kok lungguh ijen. Terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Penak, pengen mesti. Pengen. Ora pengen. Lah dijak apa ora? Lah kono arep melu apa? Melu apa ora? Nek aku nur siap ae karek kono piye? Alah. Bang, Dijak ya gelem, dijak ya gelem. Ya arek kono lah. Bisa Mas tenang, Yuda. bisa Kaya iki tenang. mah, kaya iki mah penake kaya ngene. Ah. Iya. Lanjut, Nggih. dina Selasa. Aku neng Solo Ayo kae. mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa. bareng tak cedhaki. Gombale mukiya. Alah lah Oh, barang dindong pembeda. tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak gintung-gintung. Ya iya lah tenan. Apa iso bedake wong wedok karo gombal? Ah peteng mati Oh lampu. iya, wanci bengi kok ya. Manci bengi. Rambute diure, ora tau keramas nanti kaya gombal. Dina Rebo. Ayo dah. Aku neng Solo Ya. mlaku-mlaku Karo tuku bakso. ana cah wedok ndol Klambine ijo. bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Dina tak dong ning totang Penak ndol. Enak. Dina Kemis Mas Yuda. Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol Karo tuku lapis. ana cah wedok Ireng manis. bareng tak cedhaki. Kirek didis. Alah, Mas Cak Yuda, Nggih, ngeten lho pripun? perkara kirik Pripun, didis nggih. niku kudu dibedakake. masalah kirek didis. Ha iya Kok no. ora iso mbedakake antarane wong gadis karo kirek didis niku. Kok ya kebangetan sing Nggih. lamur mripate. Iki nyapa? Nyapa? Ndang 3 menit to. Kisinan ora Sapa? nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina Jemah ndol. Ya. Aku neng sawah Mlaku-mlaku. karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Ya. Bubuk mlumah Bareng tak cedhaki ndol. murep. Lho iki Ya ora. kok ora pas Ya. to kok. Ngarepe mburine ya no. Wong NN kabeh, oo kabeh, Kabeh. kudune ya kabeh. Lah ya seriar kono mlumah to. Bareng Barang tak cedhaki to murep. Wedine tak kapak-kapak nih. Iya. Dina Setu. Ya. Aku neng cepu bisa. Mlaku-mlaku Mas Mondol. karo tuku duku. Ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu. Bareng kok cedhaki ndol. Kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Mbak. Jenam ditong tak den. Tong tang tong ding tong tang. Kaset. Nah, Iya toh. Iki tenanan kok kaset piye to? Bareng tenanan ora Iki- gelem Iki joget. live kok kaset piye? Kaset. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ra metu. Mlaku-mlaku. Aku ra metu iki. Piye to? Metuwa to, ra ketang Piye mung to? sithik metuwa to. Ra ketang sithik metuwa. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena.
Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan yo kena. Oh, sempoh aku tiwas ya. Dina Minggu. Aku ra metu Mlaku-mlaku nang jero omah. Ada. Rupane ayo. Bareng wae. Aku kok wedi dhewe ya. Abape. Ya aja ngono. Padahal aku bar jigatan lho ababe. Wah, ning tenan aku iki Mas Mondol cerdas tenan piye Cerdas. Wah. Wes muga-muga panjang umur Mas Mondol, tak dongake panjang umur. Amin. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujube tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Kyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Gitu, ampune sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembono ya terus ora dadi ugungan. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ya malah marai lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. Marai lara mah. Kok Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? kowe iki ngawur wong lara mah kok. Pengen ora lara omah. Ya pengen. Pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah pindah kidul omah. Mesti mari. Apik kula nomah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk gasmu. Kok wong senengane nesu Aja lho. nesu to, aja nesu. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bucare. Iki wis gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyayi akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. Iya. Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyayi niki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Nyawa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas Yudo paringi ganti sabar. mic, ganti mic rada cetok. Nggih. Kok ora patek tanggap sing iso Ya ngene Allah. mau. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh momong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carek ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Lho, bondo sing tak wehne kowe ke mbok kae endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok Mesti jipuk ora? tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi. Bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diwewehno wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padakne karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim. Gusti Allah mono ora sare. Ngono lho. Lah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya ta. Mesti main bleset wis ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah ora? Wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti, sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, wis sedekah apa ora?
Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso iki lho? Lah arep itu ana rahmat. Aduh. Eh. Ya Allah. Anu pentil rek, wis aku tak omong. Ora perkara, loh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojoku lho. Nah, tegese ngene lho, ora kok rahmat-rahmat wong wis entuk wahyu. Wah, Lah. entuk wahyu. Lah malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugraha. Lah malah telu. Widodo. Lah malah papat. Selamat. Limo ngleput bojoku Mas. Bojo dikeroyok limo. Weh, Gacon bojomu ngono lho iki kok Wong iso. kok angel ora jamak. Tegese rahmat iki paham rahmat ora? Lho paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asih pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat dul. Tak anggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Mula contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. nggih, Pak Carik. Nggih ta? Pak Carik. Wong ki nek kulino sedekah uripe saya baka. Dang dang dang. Wong ora mudeng-mudeng. Ya ra tak yuda. Nggih. Diaturi. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya baka. Dang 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 dang. Nek wis wong gelem sedekah uripe sansaya bakah. Amin. Kuwi sing pancen digoleki. Nggih. Cang-cang. Arep golek apa to? Nggih, golek apa? Cang-cang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Carik karo Bu Carik niku. Nggih. Cang-cang. nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? Dang-dange urung. Lho karepmu piye to? Ya bar wis bakah ngono terus dang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama to. Nggih. Bu Carik karo Pak Alon. Carik niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso ya baka. Dang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong Diaturi. sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Dang. Betul. Coba lho. Betul. Wong urip nang alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku dawuh para kiai Betul, sing kula nggih. tampa. Sepira to suwene ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ngibadah sing saakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Ya Sok bakale mati. Jeng. Dadi ngeten. Nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakal rekoso. Rekoso. Rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, Heeh. bakal disiksa. Ngono lho, Mas. Dang. Iki ngopo? Senengane kok mesti ngono. Dang kok yo gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Mesu kok karo krawitan apa iso nabuh kok nesane. Apa iso Nek ane nabuh? ditinggal mulih karo yoga-yoga. Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe, Ayo isamu apa nek isamu apa coba? nyepelekke. Modele ki ya aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning yo aja diremet-remet. Terus? Ngenyek ya ngenyek. Ning yo aja diremet-remet. Aku Aja banget. kok ora trimo ki ngapa ta? Kok ora trimo ki ngapa? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sik. Kok sampe tak lokke apa iso nabuh sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan napa mboten kulak pawarto adol pangkrungu ujare Mbok Bakul sinambiwara kondange Omong-omong Mas iki. Mondol. Nggih, napa tak kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Heeh. Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Betara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Ora Napa ngatasi? Ora ngatasi.
Oh, dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa, Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Dwijawara brengengeng. Wah. Ada. Iya. Lah nek primet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan. Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsa ya Mas Mendol. Iya ya Iya. Iya, aja nganggo yake, engko ndak kendo meneh. iya. Engko ndak disepelekke. Oh, dadi sampean ki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Jarine sapa? Aku tenanan lho, tekon tenanan. Isa. Ono. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking Sasana Palenggan terus tuduk Kae ngono. kendange piye tuduk. Gendek. Kuwi apa Mas kuwi? Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Mataraman. Oh, diganti wong krungu pian Matraman. Oh iya. Sing biasane monggo Tuduk, katuran tuduk. Tuling gendek. Kendange Isa. piye ya iso ngono. Lho. Nduk, kuwi kendange pira? Ah, wene ora Pak Cip ra iso. Wah, iya. Nggih. Oh, ngoten. hebat. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takonon sing angel sisan Iki jenenge apa, Mas? Iki ngono jenenge kenong. Weh, Oh, hebat jenenge tenan. kenang. Ya iso muni, Iso muni ampre muni. dituthuk. Weh. Paham, Mas, paham. Sing gandul-gandul kaya apa? Kae Pirang-pirang sing gandul-gandul. Kayak kempal, Kempol. kempul. Kempul ya iso muni. Bisa Isone muni, dituthuk. suarane. Gong. Iya. Isa. Paham. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Dung tak. Wah, tundak neng. Iya. bisa. Kena kendang kok mak neng ayo. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kayak demang. Demong. Tembung ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane Mas. Ning nong. Weh. Tiang lho wis Lah sing jejer-jejer songo kae apa Mas? kayak ngono kayak onde. Cinden. Ora Sinden. ono sinden apa takono. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane. Aduh. Panggilan. Malah gila. Yo saiki waranggonane dionekke. Yo nekke. Tutuken waranggonane tutuken. Tutukan tak gocok. Disepati aku sing tutuk-tutuk kowe sing ngendang ya. Ya. Ben dikandani kanca-kanca. Ayo coba kendange saiki nganggo tutuke Mas Mondo. Alah kok Coba. tutuk to Mas Dang. Apa? Congor. Kok halus men. Ora ya apik cocot to. Ya ora ya. Sing ngendang. ngentongi Mas Yuda, Heeh. sing ngendang Mas Mondo. Ya. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung, penyaron dibantu Anu ya nggih. liyane. Tolong dibantu ya. Nggih. Tolong dibantu ya. Ya, prak. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarpan wae. Ayo. Wis siap ya Mas Mandal, Wis wis siap ya siap. Mas Mondo. Siap. Ayo. Tuduk. Tuling gendak. Gong. Piye to? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendap terus piye? Gong. Oh ya. Ngono. Ya. Abanono to. Tuling ngendak. Gong. Ya, Iki kok sakne cah riokan ora mudah. Siap ya Ayo. Mas Mandal. Ayo. Tuduk. Tuling gendak. Tuduk. Gong. Gongon. Tak matem. Ngopar dibalang telek kuwi. Oh sirah. Patak. Wong ngerti nek mustaqim kok ya. Tokol. Mus Mulyadi. Ya. Ya. Tuduk. Mbak Niken. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu ya aja melu-melu bani bibu pesidan nek kowe ora percaya karo bibu pesidan nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumaksamu suaramu apik-apik dhewe.
Melok nyicik bareng tak ngono kowe. Ndek apa to kuwi? Iki mau ngono genah aku krungono e. Ujung jare yo ngoten teman. Lah iya, gelo. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lah, iki aja ganggu nek wong nabuh. gagu ae kowe iki. Gagu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono. Medhut ngono. Ngaleh. Ngaleh kok gagu. Lo kali kono. Kono ndang jolo. Ayo ngaleh. Kono. Kono wae. Ayo. Ayo teng ngaleh. Ngalah kono lho. Gagu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Cari balung. Kok cek gagu ae. Gagu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngaleh. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Jedeng ngono. Cayu to. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis, aman. Duk niken. Salam. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Eh, Mau kepengin krungu suarane niken ki ya ngopo? nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh kurang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduane ya mesti elok. Nggih. Ya kaya niken iku. Pun, selamat wis rene pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, Ya. saiki diaturke Cara pari no wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung. Mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah Mergo ketok gaweane. nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek Leleng, saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben, Ora ngerti nek kuwi asine dicicil, ora mudeng. mudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun kersane. Napa utuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa ora rene? Ngenyek akeh kono ngenyek. Akeh kono ngenyek.